Wong bayari biasane nun sewu, senenge ngatur. Tapi Pak Katmo niki wong andap asor, wong rendah hati. Pada piyambake sing bayari mumpuni. Kados sawu pake muson ngendikan 80% niki saking keluarga besare Pak Katmo. Kudune Pak Katmo kan sing ngatur nyong. Pak Katmo kula tangleti sampai jam pinten monggo kersa jenengan. Gue wong sugih temenan kayak gue. Tepuk tangan disit kok. Gue kakiatmu gue. Lan jenengan melu bayari ora? Kon ngajak ngaji nganti jam 5 jajal. Nyong munggah jam 2:15, mudune jam 5. Berarti salat asare 5:30. Weh, model potongan yang jenengan gue. Nyong nirokna Kiai Mukson. Model potongannya Rika. Jujur mawon karena kula lawas mboten ngaji teng daerah Ngapak, Pak Lurah. Kula niku dangu pun dados wong Temanggung. Dados kula niki jujur mawon saking Temanggung langsungan mriki. Dadi mandan lumayan adoh jebule kawunganten dugi Temanggung niku sekitar 4 jam langkung. Saniki kula pun sanes wong Cilacap. Mulane plat mobile kula pun mboten R tapi AA. Soale bojone kula AA Fitroh. Ya Allah, angger kang ngajine kayak nganti jam 5 ya Allah ya Bu ya. Jan wetenge kaku. Hadirin rahimakumullah, sampailah kita pada acara yang paling kita nantikan. Maka marilah kita buka hati dan telinga untuk menyimak untayan ilmu dan nasihat yang akan disampaikan oleh Al-Mukarramah Ustazah Mumpuni Handayah Yekti. Kepada Al-Mukarramah Ustazah Mumpuni Handayah Yekti, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite cengkeh, sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Sholihin
ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Syuhud Mawardi ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Mahfud Siddiq ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mukhdori ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Muhsan Ghazali. Wabil akhos dumateng Bapak Kiai Haji Abdul Hakim ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Surawangi kawunganten ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa kawunganten. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sudarto selaku kepala desa kawunganten saha ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula muliaken. Wabil akhos kepada para agnia dermawan donatur. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Atmo Supardi, Ibu Satinah sak keluargi. Saya minta tepuk tangan dulu dong. Ganti kala wau dipun pimpin suratul Fatihah kalian Bapak Ustadz Mukson Ghazali dene Bapak Atmo Supardi, Ibu Satinah sak keluargi ugi ngaturaken agunging panuwun sampun disengkuyung kali sedaya warga masyarakat wonten ing kawunganten kangge ngawontenaken pengaosan dinten menika. Maka kanthi rendah hatinipun Bapak Atmo Supardi, Ibu Satinah nyuwun idi pangestunipun panjenengan. Mugi-mugi Bapak Atmo Supardi, Ibu Satinah sak duriah putra wayah keturunan dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, dipun tetepaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ketua Panitia Penyelenggara Bapak Pariman dan seluruh keluarga besar Ibu Ponirah Laras Ibu Ponirah dan seluruh keluarga besar Musola Ar-Rahmah ingkang mugi-mugi mawon sedaya rencang-rencang panitia tansah dipun paringi sehat panjang yuswa, dipun tetepaken iman islame, dipun tambahi ibadah istiqomahe. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiah Suryanang Dotul Ulama. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat ranting kawunganten panjenenganipun Ibu Ustadzah Turiah selaku Ketua Muslimat Ranting Kawunganten ingkang kula hormati, Ketua Fatayat ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para ibu nyai ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garfa Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu PPNU Karang Taruna, Jamiah Maulid Simtudura Rebana ingkang tansah kula mulyakaken, lan sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, kipas-kipasan lemprakan, ora keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a.
sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Diparingi panas ndersula, diparingi udan yang ndersula. Giliran diparingi udan karo panas, nggone ngarani jere udan kethek ngilo. Biasane lebar duhur mesti udan, niki terang kaya-kayane Pak Atmo nang masyarakat yang gorasan-rasan. Jan biasane udan ki Pak Atmo nanggap mumpuni kok terang. Jajal ki Pak Atmo ditakoni nganggo dukun pawang ngendi ki? Umpamane siang niki kok jawah udan, mesti Pak Atmo yang gorasan-rasan nang masyarakat. Jan sura apa kene? Surawangi jan. Sura wani. Oh. Kula ngertose niku teh sosro wangi. Jebule grumbule sura. Surawani. Ya, sura kuwi bulane bulan Muharram. Bengi-bengi padang bulan mlaku nang tengah wengi pada wani kae kowe. Dadine Surawani. Ora wedi mati. Oh. Kuburan makome sebelah pundi berarti? Niku? Nyong ya ora weruh wong kene nyong ya. Ora ngerti kur niku tok ya ora paham nyong. Niku ki niku ndi kowe? Sebelah mriko. Oh, jenenge udu wong asli kene ya ora ngerti sejarah. Ternyata Surawani ku ora wedi mati. Ya Allah, lah sing meden-medeni sapa? Ternyata diparingi terang yang dersula, diparingi udan yang dersula. Umpamane dinten niki kok udan, mesti Pak Atmo yang gorasan-rasan jan melas temen ya wong Surawani nanggap mumpuni malah udan. Ketengerke Pak Atmo kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan ya ora nana urusane karo sempake Pak Atmo. Udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Mulane patur nuwun sangat keluarga besar Pak Atmo jenengan kersa rawuh wonten mushola Ar-Rahmah ingkang ternyata siang-siang lebar salat duhur paling enak niku nderek sunahe Kanjeng Nabi sing diwastani qailullah, istirahat leyeh-leyeh tidur. Lan jenengan karoyo-royo rawuh wonten mriki sebab ternyata dalam rangka saya ti zamanun ta'allumul ilmi kajihadi fi sabilillah. Akan datang satu masa teng zaman akhir di mana ngaos ngaji golet ngilmu niku kajihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti. Kenapa kok ngaji diwastani jihad bela agamane Gusti Allah? Amargi ngapunten jenenge ngaji niku ngatur jiwa ndandani ati. Mula nek ngaji sing temenanan sampai Imam Al-Ghazali dawuh nanggone kitabe gene ku nang kitab Al-Ihya Ulumuddin. La yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ngapunten, kula ngucap asu teng mriki mboten dalam rangka lagi ngucap saru, udu lagi ngomong kasar, tapi niki maknani pangandikane Imam Al-Ghazali. Umpamane ngucap asu kok rada kasaren, cara bahasa Surawani, bahasa aluse asu niku napa, Bu? Dalem? Segawon leres. Nek mbasakna bocah cilik lah mbaung utawi guguk nggih Bu nggih. Nek cara bahasa Indonesiane disebut anjing, nek cara nggen kula kroyak diwastani dog. Nek cara bahasa Jepange kue kirik.
Dawe Imam Al-Ghazali la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Maaf ngapunten, jebule niki sanes makna lafdi tapi niki makna maknawi. Jebule rumah sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan rumah bentuk bangunan, tapi rumah sing dimaksud Imam Al-Ghazali adalah manaeh kula jenengan atine menungso. Dadi ternyata malaikat rahmat boten mungkin masuk maring atine menungso kalamun atine menungso tesih kepanggonan najis asu. Maaf, sak najis-najise asu, jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, keringete sing teles, wulune anjing sing teles niku mengandung najis. Ning ngapunten, senajis-najise asu esi bisa dibersih. Sak najis-najise asu tesi bisa disuceni dengan 7 basuhan air yang salah satunya adalah dicampur tanah. Gone nyampur tanah tidak tenggene basuhan sing kepitu, tapi basuhan pertama sampai ke-6 silahkan milih. Artinya apa? Secara fikih sak najis-najise asu esi bisa disuceni. Tapi najise atine menungsa arep karo apa nggone nyuceni? Lah najise atine menungsa Bu, ya kue sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus sumugih kumayu gumaka pelit medit betitil bakhil kikir kucren jelantir kaya upil kudanil. Tepuk tangan disit kok. Ngomong kayak gue angel gue. Gone ngeracik gue telung dina telung wengi ora merem gone ngapalna gue. Bapak ngucap ngandel pantesan bayarane larang. Najise atine menungsa arep karo apa gone bersih. Mulane sing diwastani ngaji kue ganjaran sing paling gede, sebab ngaji kue ngatur jiwa dandani ati. Mulane ngaji ora usah pilah-pilih. Justru nek ngaji karo kyaine dhewek monggo sing semangat. Nek ngaji pilah-pilih kan sakniki ngaji nang HP malah gampang. Gari milih kiai nek ketik mawon asma kiai sing dikarepna, Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang, Mbah Kiai Halwani An-Nawawi Berjan, kari diketik bae asmane langsung medal kiai sing dikarepaken karo jenengan. Ngaji nang HP malah lebih gampang, ora usah mawin datak ngamplopi kiyaine. Nggih mboten? Nek mpun ngaji teng HP, saya harap nek ngaos kali kiai-kiai kampunge piyambak aja pada banding-bandingna. Dume wis ngaji karo mumpuni, giliran ngaji karo Mbah Kiai Haji Solihin, ingkang pundi Mbah Kiai Haji Solihin? Ingkang mengku musala mriki. Ngapunten yai-yai nuwun sewu, senajan langkung ingkang wonten langkung sepuh, tapi karena sing mangku musala ya sing dadi lakone siki Kaji Solikin. Demi wis ngaji karo mumpuni, giliran ngaji karo Mbah Solihin jenengan banding-bandingna. Ngaji karo Kiai Solihin jangan ngantuki banget yakin sumpah. Suarane ra genah kaya gerendang-gerendeng. Jan aku angger ngaji karo Kaji Solihin jan mripate rasane ki telapukane ke bobote 5,5 kilo. Sekreditan motor NMAX. Rasane merem bae. Beda angger ngaji karo mumpuni, ya beda. Jenengan ngaji karo kiai-kiai kampung kali Mbah Kiai Solihin kali Mbah Kiai, Mbah Kiai sinten malih? Nyong ora apal. Mbah Kiai apa karo Ustadz Muhson gede-gedene ngamplop 50.
Gede-gede ning amplop 50 kakean penjalukan. Justru nek kiai kampung niku malah derajate lebih mulia ketimbang kiai panggung model mumpuni. Kenapa? Niki kan kiai panggung, kiai bungkusan. Kula niki penuh dengan bungkusan, Bu. Nyong ora njaluk ki panggung tukul kembang dalam waktu semalam. Nyong ora njaluk ana pengajian diringi rebana barangan nyong ora njaluk. Malah nek ora diringi rebana mandan tenggun. Ora main dadak nyawer. Ya mengko disit nyambet gawe urung nyawer-nyawer. Melu nyawer ora iku campur urung nyambet gawe kon disawer ngarang maning jenengan kok nyambet gawe disit. Ini kan kiai bungkusan. Kenapa dibungkus ben ngajine menarik? Kenapa kok ngaji kon menarik? Soalnya angger ngaji mesti berat, Bu. Jenenge ngaji mesti kue abot. Jenengan kudune nang omah. Waya lebar salat duhur kan nonton TV nyekel remote karo nonton Ku Menangis. Lo dugi mriki gasik setengah kalih. Nih yo kebangetan Kiai Muhson. Ngerti-ngerti nyong tekane gasik pidato sambutan sedawan-dawan. Besi karo nembang konser barangan jan bangetan banget ya kaki Muhson pancenen. Nek kedawan malah ora tek sawer nang nyong. Sing disawer santri rebanane bae mengko. Mulane ngapunten, kula dugi mriki gasik setengah kalih, minggah wau jam 2:04. Mudune mengko kira-kira jam pira iki? Jam pira? Jam 5. Oh, takon sing arep bayari. Anu kakiatmo. Kakiatmo. Niki kinten-kinten kula ngaose sampai jam pinten. Nah, ke bedane wong bayari karo ora. Wong bayari biasane nun sewu senenge ngatur. Tapi Pak Katmo niki wong andap asor, wong rendah hati. Pada piyambake sing bayari mumpuni. Kados sawu pake mungson ngendikan 80% niki saking keluarga besare Pak Katmo. Kudune Pak Katmo kan sing ngatur nyong. Pak Katmo kula tangleti sampai jam pinten monggo kersa jenengan. Gue wong sugih temenanan kayak gue. Tepuk tangan disit kok. Gue kakiatmu gue. Lan jenengan melu bayari ora? Kon ngajak ngaji nganti jam 5 jajal. Nyong munggah jam 2:04, mudune jam 5. Berarti salat asare 5:30. Weh, model potongan yang jenengan gue. Nyong nirokna Kiai Muhson. Model potongannya Rika. Jujur mawon karena kula lawas mboten ngaji teng daerah Ngapak, Pak Lurah. Kula niku dangu pun dados wong Temanggung. Dados kula niki jujur mawon saking Temanggung langsungan mriki. Dadi mandan lumayan adoh jebule kawunganten dugi Temanggung niku sekitar 4 jam langkung. Saniki kula pun sanes wong Cilacap. Mulane plat mobile kula pun mboten R tapi AA. Soale bojone kula AA Fitroh. Ya Allah, angger kang ngajine kayak nganti jam 5 ya Allah ya Bu ya. Jan wetenge kaku. Nah, mulane sedurunge nganti jam 5 mau kula nampi titipan amanah saking panitia Mushola Ar-Rahmah. Niki musolane. Imlas relok temen semu secel kobekan tok kayak gue ya. Tapi kan jamaah semangat, malah dadak dicet barangan kiye Masya Allah. Dicet wingi pas Rajab wingi. Masya Allah karena niki pengajian badhe ngrawuhaken tiang sing rawuh niki pancen kathah sanget Pak Lurah, Pak Atmo, Pak Yai. Kirang langkung niki sing rawuh sekitar 3.250 Lah karena rawuh wonten mriki wau kula dititipi pesen. Niki kan memang 80% saking keluarga besar Mbah Atmo, yang 20%-nya adalah dari masyarakat wonten ing kawunganten. Alhamdulillah.
Sedangkan musola kita senajan pun blewera pun mantep pun welas pokoknya gagah banget niki musola. Wau kula titipi pesen badhe sak mangke teng awal pengajian badhe gelar infak sedekah keliling. Sing sedekah keliling menika adalah kagem kemaslahatan langgar. Karena sing ngaji mboten namung jamaah ibu-ibu Yasin, lare-lare alit pun sami ngaos teng langgar kita niki Ar-Rahmah alhamdulillah. Sebelah tengen kesekedap jangan gugupen muter urung beti perintah mangke nunggu komando saya nunggu komando aja gugupen ya Allah Mbak Ayu tuh gini ya gugupen banget Bu sebelah kanan jenengan diajak sedekah ikhlas Masya Allah napa saking dalam jenengan sangu arto Masya Allah, disangoni bapake pas sangu dewek. Sangu dewek, melas temen ora sangu dewek keprun jenasinya kel duit kok ora sangu dewek. Sebelah kiri, Bu. Ibune nggih sangu arto. Mangke diajak sedekah ikhlas. Kotak infaknya naik 1 teng panggung dulu. Kula ya kudu melu sedekah. Kok nek ora melu sedekah mengko tersiar kabar jere mumpuni Ustazah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Lah niku sebelah Pak Kiai sapa? Oh. Pak Kiai Musa niki asistene Nyong, Mbak. Walaupun asistene Nyong sing nyempluna duit tapi kan duite Nyong. Ya tak kowe ngerti dhisit ben ora pada salah paham. Ki muson barang melu sedekah. Jenengan persiapan. Jangan muter dulu kotak infaknya. Persiapan disit. Ngerogoh dompet. Sing ora enggak dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk ketemu sarutangi monggo-monggo. Saya arahkan silahkan rogohlah duit sing paling apik. Duit apik dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit apik adalah mas tato tum, duit sesuai kemampuan. Sedekah sae napa mboten? Sae, tapi kan kudu sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, nggone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane pecek, kumise jelabet kaya lurae. Gelange selengen nganti tekan kelek. Tumpakane motore Nmax, kalunge dawane tekan wudel. Masa kok sedekah mung 2000? Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi maning. Duit tetep duit monine, tapi kan mas tato tum sesuai kemampuan. Artone pun dicepeng. Sampun, artone diangkat maring dhuwur. Tak absen 5.000. Alhamdulillah 5.000-an kabeh. Sing digegem ke 2.000 kae. Ora apa-apa. Kan mas tato tum sesuai kemampuan. Artone pun diangkat. Sebelah kanan duitnya diangkat, Bu. Tempellah bibir duitnya. Ora nggo dikunyah, dilantari dongak. Dilantari napa? Akeh banget ke Bu Sartina. Sampai sanes jenengan sinten? Nini Satiem ya Allah. Niku ditampani Mbak, ditampani ya Allah akeh banget ke. Dolar malah ke biru-biru ya Allah matur nuwun 100.000. Oh mau salaman Mbak, ke jaluk salaman. Matur nuwun ya niku jenenge akot. Akote kudu sama matur nuwun Nini Satiem. Sing ora kaya Nini Satiem ora apa-apa. Kan mas tato tum sesuai kemampuan. Kena kadane wong ekonomi dewek-dewek, Bu. Ana sing bagene akeh, ana sang piturute, sing kirane turah luwih lan kirane mampu diniati sedekah akeh nggih apik. Akeh kuwi kan tergantung karo wonge. 10.000 mung gue tukang deres wis pol-polan akeh. 10.000 ning ya masa lurae wis 10.000 ya ora patut. Gue Lur. Pak Lurah ngomong-ngomong sudah berapa periode Pak Lurah? Oh nambah setunggal Masya Allah. Nambah setunggal berarti kayane ki urung balik modal pancen.
Ya sesuai kemampuan Pak Lurah. Monggo kotak infake muter niku artone karo didongani sesuai hajate jenengan. Ya Allah, moga-moga lantaran sedekah niki kula sekeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh-solehah, keluargane kula enteng ibadah, keluargane kula adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, bocah manut-manut, kabeh hajat diijabah, artone cemplungaken. Ngaten nggih. Sing duwe penyakit ya Allah lantaran sedekah niki muga-muga sabare kula dadi obat, penyakite kula ndang diangkat, sabare kula ikhtiare kula muga-muga dadi syafaat pitulungan, artone cemplungaken. Ngaten nggih Bu. Monggo kotak infake muter sinambi didongani bulan Sya'ban diiringi grup rebana. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sareng Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna siji wengi jeneng Nabi sawet sarean moro katekanan para utusan rupane Jibril Mikail lan liyane gawa purok putih kang bagus rupane. Irma Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Nuli jangan Nabi niti marang puroke Jibril Mikail ngepung sakiwa tengene. Nuli jangan Nabi minggah langit sof pitu Adam Idris Nuh ning kono padha ketemu. Irma Allahumma barik lana fi Rajab. Sareng-sareng Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Satu kine jeng Nabi kedawuhan sholat sedina lan sewengi kabeh kaping 50. Nanging jeneng Nabi kepanggih kalih Nabi Musa usul dateng jeneng Nabi salate dipun suda. Irma Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik
Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Kotak infaknya tetap berjalan, sodakonya tetap keliling, ngajine dilanjut. Ngaten nggih Bu nggih, supaya efisien wekdal. Maka kotak infak hari ini Allah pun janjekaken kali panjenengan, in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Dinten niki jenengan sedekah arupi yatra duit arta. Mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan mboten bentuke arta malih, tapi digantos teng Gusti Allah bentuke badane sehat, sehate walafiat. Amin. Putra-putri soleh soleha, keluargane adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga teparo. Niku ganti saking panjenengan sedekah kanggo nolak bala narik rezeki kang boten manfaat maslahat. Amin Allahumma. Monggo kotak infake kali muter, ngajine dilanjut sampai jam pira mau ya Bu ya? Jam 5 sore ya Allah. Niki grup rebananya dari mana? Dari mriki. Al Barokah Pondok. Nggih niki kula sawer sethithik nggih tumbas es dawet. Sami-sami pinter nggone matur, ora usah repot-repot tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Nggih Bu nggih. Didongakaken mugi-mugi teng pondok saged krasan, ngilmune manfaat barokah. Dados lare teladan, nggih contoh sae teng masyarakat. Allahumma. Allahumma. Niki yakin ngajine sampai jam 5 sore? Yakin temenanan? Niki Pak Atmo kalian Bu Ponira plus warga wonten ing ngene Surawani. Ngontenaken hajat sepindah ngalap barokah bulan Syakban karo nyarutang Rajaban. Mulane tulisane Isra wal Mi'raj Rajaban, karena wingi nggone Rajaban dereng sempet nanggap mumpuni karena kebagiane jatah nang bulan Syakban. Ya alhamdulillah. Santunan anak yatim piatu kados wau panjenenganipun Pak Ustadz Muhson maringi pirsa karo masyarakat bahwa sedekahnya Pak Atmo berapa persen, masyarakat berapa persen. Niku pripun hukume ora diterang-terang nabe pada krungu kabeh Pak Atmo sing bayari mumpuni. Kok mawi diterangna oh kabeh ana hukume. Mulane jeng Nabi dawuh arbaatun min kanzil jannah. Ternyata sorga niku punya 4 perbendaharaan. Basa simpele perbendaharaan niku tabungan. Nek basa Cinane tabungan kue celengan. Celengan. Ternyata swarga kagungan sekawan celengan. Napa celengane swarga? Njeng Nabi dawuh yang pertama ikhfa'us shadaqah. Saya ulang, ikhfa'us shadaqah. Tulis. Sedekah. Ibu-ibu ngaos ngasto buku napa mboten? Mboten, kebiasaan. Gawa pulpen napa mboten? Ya Allah, ngaji sanggune apa? HP. Pantesan HP-ne kebek gambare mumpuni. Ora masalah pancen seniki zamane zaman HP. Ora nana wong ora nyekel HP. Bayi lahir be nyekele HP. Ninine mari ngalas ya sangune HP. Tangi turu mapan turu nyekele HP. Sing penting HP-ne sing manfaat. Allahumma. Soale ngapunten nggih wau niku ngaji nang HP seniki gampang. Ning aja banding-bandingna kiai nang HP karo kiyaine dhewek sing nang kampung. Niki kan pengajian kiai bungkusan. Disebut pengajian akbar, berarti akbar kuwi wong umum bisa rawuh kabeh. Jangankan sing salate dengglongan beli ngaji. Ki dikirane sing jilbaban salat kabeh urung mesti. Maaf ya, sorry saja ya Bu ya.
Hari ini wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng kowe keton pada bae. Bukti nyata sing maca Quran mesti jilbaban, sing blas urung maca Quran ya jilbaban. Sing ahli dzikir mesti jilbaban, sing lambene seneng rasan-rasan nyinyir ya jilbaban. Sing salat mesti jilbaban, sing blas urung salat ya jilbaban. Wanita solehah mesti jilbaban, wanita sing gatel karo bojone wong ya jenengan keproki sapa jajal ngaranane keproki. Wong wadon solehah batine pada ngucap ih mumpuni wong nyong wong wadon apik-apik kok jilbabe ti padak-padak nak karo wong wadon gatelen. Berarti selama ini jilbabe nyong sia-sia dong. Ora yuk satiem. Ibaratnya begini Bu, siang hari langit biru cuaca cerah, bahasa Jepangnya cuaca cerah ke terang gelentang. Terang apa? Sepisan maning terang apa? Siang hari cuaca cerah langit biru terang gelentang, jenengan naik sepeda motor, lampu nang sepeda motor pas diagem siang hari kan lampunya ora penting-penting amat. Padang-padang ngapain ngurupna lampu. Ning senajan padang-padang ora mawi panjenengan ngurupna lampu, ya lampune ora samawi diprutuli. Kenapa lampune ora samawi diprutuli? Kan senja akan datang. Malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu tenggene sepeda motor bakalan keton tujuane nggo madangi dalan. Pada kayak ganjarane kula jenengan. Ganjarane salat jamaah, ganjarane maca Quran, ganjarane golek duit halal, ganjarane nguripi keluarga, ganjarane gawe apik karo tangga teparo, ganjarane maca Quran ora keton, Bu. Sepisan ora keton. Dikumpul-kumpulan ya ora bisa nggo nyalon P3K, ora bisa nggo tuku dongkelan sawah, ora bisa nggo nyalon lurah. Senajan ganjaran sing dikumpul-kumpulan sepisan ora keton. Yang kedua, ora bisa nggo mbayari apa-apa nang alam dunya, ora sacilik ngati. Kan senja kehidupan akan datang. Ya kuwi sing diwastani desa Surawani gara-gara anak kuburane. Lah niku senja kehidupan. Sing disebut faida jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak bisa diundur, gak bisa dijokna walaupun namung sesaat. Jebule Surawani sewani-wanine kaya apa, nek wis wayahe mati ora bisa diundur, ora bisa dijokna. Nek pun wayahe sedo wis ora kena diundur, ora kena dijokna, ora disangka-sangka ratinya nyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, atau kulo keri jenengan duluan yang ngono. Kan wis tak walik miki nang nyong. Senja kehidupan niku akan datang, mulane nikulah ganjaran sing agi kula jenengan kumpul-kumpulaken nggo madangi dalan nanggone jero kuburan. Ora samawi cilik ngati, kabeh anak piwalesek saking ngarsane Gusti Allah. Mulane sing ora nggawa buku, ora nggawa pulpen ya ora apa-apa. Wong kula mboten nonton niatan mucal, tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih, Bu? Celengane swarga wonten sekawan ingkang kaping sepisan ikhfaus shadaqah, artinya sedekah diam-diam. Ikhfaus shadaqah, sedekah meneng-meneng. Memang diantara kita niki oleh sifatnya Gusti Allah salah satunya Al-Ghani yang artinya Gusti Allah maha kaya raya, Gusti Allah maha sugih, mulane kita ana wong sing dilewihna hartane. Tapi bagi orang-orang yang dilebihkan hartanya ya enggak usah menjadi tinggi hati. Buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya enggak usah sombong dong. Yang tiap tahun umroh haji berulang kali nggak usah sombong dong.
Ya rumahnya lantai swidak rolas, gak usah sombong dong. Sing gelangi selengen nganti tekan kelek, ali-aline sekeong-keong, gak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, sing dadi gubernur jangan sombong. Nur. Sing dadi bupati ora usah sombong. Ti. Sing dadi camat ora usah sombong. Mat. Sing dadi kapolsek enggak usah sombong. Sek. Sing dadi lurah aja sombong. Lur. Kenapa? Karena kita semakin sugih, semakin sadar jebule wong sugih tanggung jawabe gede. Ya sapa wong ora kepingin sugih? Jangankan jenengan, jangankan mumpuni, jangankan Pak Lurah, sing sugih besi kepingin sugih maning. Nggih mboten? Ning sugih kuwe ora kewajiban. Sugih kuwe namung bonus. Kewajiban kita adalah golet sing halal. Tegulang. Sugih kuwe ora kewajiban. Sugih kuwe mung bonus. Kewajiban kita golet sing halal. Dadi nek ana wong lanang kerja cemekel senajan mung dadi tukang deres, sedina kok 80.000 tapi duite halal. Gugurlah kewajibane nggone dadi hambane Gusti Allah. Keren apa keren? Keren. Dadi sugih kuwi ora kewajiban, kewajibane golek sing halal. Dadi duwe bojo ora usah dituntut ganteng-ganteng amat. Ora usah gantenge kon kaya lurah Kawunganten ya ora usah. Duwe bojo kuwi bu sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ramain plak plek lan gelem tolabul halal. Kan miki wis tak kowe ngerti nang ngarepe kowe miki golet sing halal kowe kewajiban kayak gue Nini Sartina. Nang ngarep dewek banter salah. Kan miki wis dibahas. Sugih ora kewajiban, kewajibane golek sing halal. Mulane duwe suami ora sang ganteng-ganteng amat. Justru zaman siki pun duwe suami ganteng setitik nyekel duit alah metu ngomah meletuk mis. Jan temenan gue. Dadi jenengan walaupun punya suami cilik ireng metekel. Cilik ireng metekel ingu paingu. Tak gue ngerti ya. Suami kok ireng kelewus justru gue akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng gue tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng dek keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Kudanan ya ora mlocok ireng bae, Bu. Dadi walaupun suami cilik ireng metekel ora masalah. Sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ramain plak plek lan gelem tolabul halal niku wis gugur kewajibane nggone dadi hambane Gusti Allah. Jaman siki golek rezeki angel, Bu. Jan temenan. Masa enggane, Bu. Guru honorer sebulan mung 400.000. Tapi guru honorer. Engko disit ki berarti orang ngerti. Kula niki duwe TK nang Kroya, nang Gentasari tanah kelahirane kula. Guru TK ternyata sebulan tenggen kula niku dapat gaji saking dhuwur niku cuman 200.000 per bulan. Jan 200.000 guru TK kuwi. Padahal Pak kula pernah diundang ceramah nang ngarepe bocah TK. Ya Allah, nembe salam bocah pating pecicil banget yakin Bu temenan. Jan yakin. Wegik bae. Ana bahasa wegik gue. Kene ana bahasa wegik apa ora? Mandan lawas ora krungu bahasa wegik ya Bu ya. Wegik gue bocah obah bae bokonge lancip. Siki sorana wong tua ngucap wegik karo anake. Soale seniki kan bahasane nganggo bahasa Indonesia.
Angger ngucap wegik ya angel. Iya anak-anak tolong ya jangan wegik baik. Padahal ya bahasa ngapak niku adalah bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Asli bahasane wong Pulau Jawa ya bahasa ngapak kiye. Tepuk tangan disit kanggo jenengan. Jenengan mriksani Banyumas TV kayak wong bahasa ngapak kuwi jan krungu ki jan merguyok najane. Ana wegik bahasa kok kami tenggengen, kami totolen. Kami totolen gue bali salat ngisah sekang masjid tengah wengi ngliwati pekarangan ana putih-putih. Kene ngadeg karo gemeter geblat kuwi lha kuwi jenenge kami totolen gue. Kami tenggengen kami totolen jan. Hanya ada di bahasa Cilacap Banyumasan. Kanang-kana sing jarene ngaku ngapak Brebes Tegal Pemalang ora ana bahasa kami totolen ora ana. Wegik ya kurang kene tok daerah Banyumasan. Lho bocah TK tek ceramai nembe salam dan peting pecicil banget wegik bae. Ana sing rebutan wadah wedang, ana sing jambak-jambakan. Jan ana sing salto kok karo kayang jajal bak. Kula matur karo gurune, Bu Guru, nggih, kepengin arep ceramah jajal. Bocah peting pecicil ki ku ceramai. Dikondisik disit nembe kula bisa ceramah nang ngarepe bocah TK. Gurune maju teng ajenge kula langsung ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dep bocah meneng kabeh, Pak. Nyong batin pawange nggih. Senakal-nakale bocah SMP is pandan bisa bedak nanti salah ndi bener. Lah bocah TK kok sekolah, Bu. Tipis sing nyewoki ya gurune. Nangis nang sekolah sing ngeneng-ngenengi gurune. Bocah rewel sing disiplinapun gurune. Kok sebulan guru TK mung 200.000. Guru honorer sebulan 400.000. Tukang ngombai gerabah omprenge MBG 3 juta. Maaf ya, nyong ora sengit karo pegawai MBG sama sekali ora, malah seneng piyambake dadi duwe pegawean. Tapi dari pemerintah pusat ki ngenyek karo guru kowe. Estu niku kula sebut ngenyek karo guru. Kula wingi Pak Lurah teng Temanggung niku kula ditawari ken dados supplier MBG. Dengan cerita niku sing nawaraken keuntungannya sekian-sekian per bulan, per minggunya sekian, maka per bulan bisa ratusan juta rupiah. Memang peluang besar kangge para pengusaha-pengusaha ataupun orang-orang yang ingin tanam saham, investasi dan lain sebagainya. Tapi kebetulan bojone kula, Aa Fitroh, niku dipasrahi pondok karo paklikipun. Paklikipun niku berarti sedo tahun 2024 kala wingi kondur haji nembe seminggu krasa padarane sakit jur langsung sedo. Putra putrine alhamdulillah sami ngapalaken Quran sedanten, tapi tesi teng pondok tesi alit-alit estri. Paling tua sing bajeng niku umur 19 tahun. Sing akhire dipasrahaken lah teng mertuane kula, Akhinal Kiram Romo Ki Haji Usman Ridho. Ki cilik ireng merongos kayak gege mantu kiai ya. Bake batin ya lo kadar mantu kiai be pamer temen bocah kok lenjeh temen kayak mumpuni ya Allah. Sing akhire pancenan kula kali bojone kula pun gadah cita-cita memang. Pun ngumpul-ngumpulaken ya alhamdulillah niki kantun bayari tanah kangge ndamel godakan nggih santri nyontongane nggih Bu nggih. Mugi-mugi dilancaraken. Soale niki sing nawakaken dilalah tiyang niku gadah rada lumayan ageng 1 hektar. Dados akhire kula nggih kudu ngumpul-ngumpulaken lan cita-citane kula nderek dawuh saking gurune bojone kula saking Tegalrejo Magelang. Dados bojone kula niku mboten pareng teng panggung. Mboten pareng ceramah-ceramah teng panggung.
Niku karena dawuh saking guru ben mumpuni mawon wong dikersakaken teng masyarakat. Muga-muga ya diridhoni karo Gusti Allah. Lah rencang kagunge kula umpamane pas lagi ngancani kula pengajian nggih mboten kersa teng panggung. Beda bayarane. Mboten teng panggung karena memang yang pertama ganggu fokus lan sak piturute. Lajeng panjenengan memang nimbali mumpuni. Umpamane saged ngrencangi kula teng lokasi pengajian mboten kersa munggah teng panggung nek mboten kepeksa. Peksa niku kadang-kadang disuwuni ken mimpin doa. Mawon bojone kula menawi tak tanglet wonten Kyai Sepuh mboten teng dusun mriki wonten, maka bojone kula mboten wantun mimpin doa. Tetep dipasrahaken lan ngalah barokah kalian para masai teng dusune. Lah akhire bojone kula supados ken damel pondok. Muga-muga ngenjing wonten sing ngancani kula teng masa tuane kula nggih niku bocah-bocah santri. Nyuwun dongane nggih Bu nggih. Mugi gampil. Tapi sing akhirnya sakniki tesi nembe badhe tumbas tanahe, tapi pun dipasrai pondok pesantren kalih keluarga almarhum Paklike bojone kula. Sing akhirnya mau ndak mau kula harus derek mengelola. Ternyata pun onten SMP-ne sekalian. Walah kula niku diparingi pasrahan supplier MBG jane ya poin juga ben lare-lare santri sing teng pondok pesantren Paklike kula niku njur angsal MBG kanthi gampil. Tapi kok ternyata bareng hitung-hitungan bonus gaji dan pendapatan kula malah mikir guru honorer mawon sing tenggene SMP-ne kula jan Bu nggo tuku seragam ben dina-dina nun sewu ibaratnya nggo tuku seragam langsung entek niku gaji urung nggo sing liya-liyane bensin sak piturute niku guru SMP ne tanggene SMP pondoke kula ngene Paklike kula sing akhire kula pancen ben monggo niku MBG kula pasrahaken sinten mawon sing badhe dados supplier. Tapi nek masalah kula ken dados supplier MBG saya angkat tangan. Ben kula tak golek rezeki sing mandan bener lah saking masyarakat. Kirane ngesuk kok pondok pesantren saged berkembang, muga-muga ya saking masyarakat, dari masyarakat dan oleh masyarakat. Nyuwun dongane nggih Bu nggih. Mulane kula mboten benci kali pegawai MBG, malah seneng. Nyatane sing moneran ndek gawean dadi duwe pekerjaan, betul Bu? Mung nyora senenge niku kok nun sewu, pemerintah kok kaya ngenyek temen karo guru. Guru honorer bisa diangkat jadi P3K ataupun PNS, kok PSN. ASN PNS saged, tapi sertifikasine dangu. Kadang-kadang wis keangkat P3K kurang 2 minggu arep pensiun. Jajal, kuwi gurune kowe. Guru TK, guru SMP nganti tekan SMA. Lah guru ngaji ora mawi bayaran. Umpamane kon nuntut bayaran di demo karo masyarakat. Niku pirsani Pak Kiai mriki, termasuk Kiai Muhson, sarung siji-siji ben nganti ngepir. Nglinding mentul-mentul kesok beker motor guru TPQ. Bayang nak guru honorer sebulan 200.000. Lah kok tukang ngumbahi grabahe MBG 3 juta. Itu tukang ngumbahi grabah. Bukan kami benci, mung ora adil temen pemerintah pusat maring guru. Guru niku Bu, kawit mbiyen sekolah nganti lulus dadi siswa nganti dadi guru, mangkate 6:30 isuk terus kowe. Ora oleh nganti kawanan ketimbang murid malah. Lah kok 200.000 DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa bareng. Guru honorer sebulan 300.000 kok DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa. Lurah walaupun anak bengkok paling sewulan gajine mung 3 juta punjul. Betul lurah takon ngaku karo Kaki Sudarto. Urung nggo kondangan, nggo sumbangan proposal bangun masjid, gawe renovasi musola, urun pengajian. Angger kondangan kok wis diundang orang rawu ya seneni karo bitinge. Ya Lur ya. Lureng nih manggut banter banget. Lurah sebulan paling gede-gedene 3 juta.
Lah kok DPR RI tunjangan kos-kosane tok sebulan 50 juta. Kos-kosan kaya ngap. Ora iri ora. Cuma kok nun sewune Indonesia sakit banget kayak Bu. Kenapa kok nun sewu diskriminasi temen? Lagi tukang ngumbai gerabah sing ora malah kudu sarjana. Gue 3 juta sebulan lho kok guru honorer mung 200.000 per bulan guru TK. Ning tak takon ge sebelah kene. Assalamualaikum. Bu. Jenengan jatah belanja sedina nggo tuku bumbu dapur, lenga Jawa, gula Jawa, brambang micin uyah nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, nggo kondangan, gawe seragam muslimat, nggo pengajian, nggo urunan, apal nyong. Kan pada ibu rumah tangga tadi ngerti barang-barang sing nggo petukon bumbu dapur. Sedina jatah belanja ibu-ibu nanggone desa kawunganten kuwi 300.000 per bulan. Per bulan per dina. Sedina 300.000 ke cukup apa kakian? Sedina 300.000 kakian? Oh, berarti wong wadon desa Surawani ora kena diajak kompromi. Ki ya bisa nih nyomo jatah belanja sedina 300.000 nyogi belani sampean. Ben mangko tekan dalem jenengan jatah belanjane ditambahi. Apa? Ngaeng. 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 Selain kami totolen dan bahasa wegik nemu bahasa maningge ngaeng nyong selawas-selawas nang Temanggung nang Kanora nang bahasa ngaeng. Brebes, Tegal, Pemalang yang sing jarene pada ngapak nang Kanora nang ngaeng. Jan anane ku nang daerah Banyumasan Cilacap kene ngaeng. Ngaeng kuwi artine boro-boro. Tapi wong ngucapke wis saking ora ngandele. Ala ngaeng saking ora ngandele kowe. Ngaeng wis saking ora ngandele. Dadi angger 300.000 jatah belanja ibu-ibu nang gone Surawani kok sedina 300.000 kuwi ngaeng. Oke. Sing ora ngaeng. Sedina jatah belanja 100.000 cukup napa? Kurang. 1.000 sedina kurang. Berarti nek 300 kakean 100 kurang kayak gila pancen. Repote takon karo wong wadon sing naik motor riting kanan belok ke kiri kayak gue pancenen Pak. Ya Allah, gue bisane 100 kurang gue tuku apa? Oh iya ya, bayar paketan, online shop, tuku wifi, jajan bocah, siji maning skincare. Apa orang skincarean? Nyatane ya wong desa kene yang jenenge wong wadon ya mesti sih gelem ngrewangi ngari teramban. Ngeramban kok nganggo skincare. Kalis ora nempel ya Bu ya. Jenengan ya nek singkirane ku wong wadon urung ditukona skincare karo bojo lanang ora apa-apa Bu. Sing penting wong lanang gelem bantu pegawean wong wadon. Betul Bu? Pak, wong wadon ora nuntut skincare. Sing penting wong lanang gelem bisa ngingget pegaweane wong wadon ya Bu ya. Ki nyaki ora belani sampean. Ning ana dalile. Dalilnya begini tang kitab namanya Kitab Jam'us Shahir. Dijelasaken hadis sahih saking Kanjeng Nabi, Husnul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong cepet sugih, husnul ina asah-asah gerabah. Asah-asah cara kene apa? Sami. Asah-asah gerabah husnul ina. Wato harul fana nyapu serambi rumah. Niku yuri sani ghina menyebabkan cepat sugih. Ibu-ibu langsung pada batin. Ki mumpuni salah dalil apa kepriwe ya? Ki hadis sahih Bu, tenang. Ini bukan untuk merendahkan derajat wong wadon. Jauh sebelum zaman modern, ada ibu-ibu wanita sosialita, ibu-ibu TikTok, wanita-wanita majelis taklim Facebook Pro. Dua prinsip, saya tidak mau punya suami patriarki. Napa niku patriarki? Suami yang dumeh kerja, wis golek duit, tekan ngomah kesel, ngakune dadi raja.
karena ngakune dadi raja, emoh nyambut gawe, emoh ngemek pegawean omah. Akhirnya kepine diladeni karo dilayani. Kuwi jenenge namanya suami patriarki. Jauh sebelum ada ucapan suami patriarki, Kanjeng Nabi mbelani wong wadon dengan hadis huslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong rumah tangganan cepet sugih nyapu serambi rumah karo asah-asah. Jenengan aja salah paham. Saking hadis niki konsep berumah tangga sing kepingin sugih kan ora mung istri. Mestine suami kepingin sugih, istri kepingin sugih, anak dan seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Berarti nek resep sugih kue asa-asa karo nyapu serambi rumah hadis Kanjeng Nabi. Nek kepingin sugih bareng sing ngasahi aja wong wadon tok. Lo kan kepingin sugih bareng. Resep sugih asa-asa karo nyapu serambi rumah. Nek kepingin sugih bareng yang ngasahi gerabah bareng dong. Ngaeng ke. Siti kanggokna basa ngaeng. Ya wis ke ben ora ngaeng. Ben wong lanang tek ceramain nang nyong ke. Tek deleng pancen wong lanang kene ya klewus ireng kabeh pancen. Termasuk lurahe barangan. Termasuk mukson barangan ya ireng banget. Tenang mawon niki ora ngenyek, kabeh kuwi ana bagiane. Wong Islam kok wajahe cerah bersinar kuwi ahli wudu. Lah wong Islam kok maaf wajahe ireng kuwi mesti ahli tayamum. Anggone wudu karo lebu. Guyonan kiai nun sewu. Ya nyatane wong lanang ya ora kebagian skincare maksude. Cemenge kulite wajah pasuryane bapak-bapak mertandakna cemekel nyambut gawe. Nek kirane bapak-bapak kumpul saya wis ireng banget lah kayak lurah ya termasuk barang. Katia cemekel tandane rezekine halal Allahumma. Mpun saya teng pegawean, tekan ngomah kok ora mungkin ngemek pegawean omah. Ora apa-apa banget, Pak. Sing penting wong lanang tekan dalem gawe atine wong wadon seneng. Minimal lah bali kondur tindakan sekang ngendi gawakna bakso sebungkus nggo bojo wadon birasane bunga banget. Nggih, Bu, nggih. Gawakna lah bakso sebungkus. Apa? Ngaeng. Nek tak kowe ngerti ke Pak, jenenge wong wadon ya, isuk nganti isuk meneng, dina-dina kowe pegawean tok. Bareng. Mapan turu nganti turu maning, agi turu dilutik-lutik. Isine pegawean. Mesti dengan tak-tok. Dari mulai dapur, sumur nganti tekan kowe pada pinter semaur. Jenengan lho sing ngendikan kasur ya Bu ya. Kok dikronyong sing corok. Dapur, sumur nganti kasur isine pegane wong wadon tok. Betul, Bu? Masak wong wadon, nyuci wong wadon, beresi rumah wong wadon, meteng. Sing babaran, sing nyusoni anak mertua. Aja diarani saru. Kan miki wis kesepakatan, klunya disebut dapur, sumur nganti tekan kasur isine wong wadon, Pak. B ana bene kowe. B, Pak, pegawean omahe si ketambahan wedhus ngak-ngek moni. Bapake ge pas ora nang dalem be wong wadon gelem nyekel arit, ngarit, ramban be dilakoni, betul, Bu? Kue mulane bapak-bapak minimal gawe atine wong wadon seneng. Sekali-kali lah dijak maring Alfamart. Diajak maring Alfamart kon jajan kon belanja utawa digawa maring salon lah kayak gue. Nek ora bisa nukokna skincare digawa sekali-kali wong wadon dikasih waktu me time untuk ngurus awake dewek udu salon sound system.
salon kecantikan, kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Kok kayak mobil, mobil Bu setahun ra diservis berodane mengsol. Wong wadon babaran ping pita para mengsol. Mau minta takon temen sing mengsol apane? Mengsol. Tapi anek deleng kelebus irenge wong lanang Surawani. Ya ora mungkin yang gawa bojone maring salon ya Bu ya. Nggih pun dibeto Pak garwane tiang estri sekali-kali maring toko mas. Diajak maring endi Bu? Sepisan mending maring endi Bu? Wong wadon ditokona perhiasan Pak. Sing seneng ora mung wong wadon tok, wong lanang melu kebagian seneng. Karena nopo? Saya yakin hari ini sudah tidak ada ibu-ibu yang dalam rangka nganggo perhiasan nggo pamer. Kenapa? Wong wadon seniki ngerti. Perhiasan niku adalah investasi masa depan alias tabungan mendadak alias tabungan darurat. Jenenge wong wadon Pak, ana wong lanang kurangan apa bae kadang-kadang mundut celengane gelang. Ya Bu ya. Pasranake Pak, digawa manang aring toko mas ngana didol disit ora apa-apa. Sing penting bocah nggone sekolah bisa diragati. Ora usah mawi mumet-mumet Pak arep utang aring ngendi ge. Gelange nyong digawa disit ngana. Sing penting bocah pada cukup nggone sekolah. Kowe wong wadon kowe. Ki nembe gelange Pak. Cincin semata wayangnya. Alias cincin lamaran, ali-ali tunangan. Kesok kontal disit maring pegadean. Dalam rangka nutup modal usahane sing kakung ben tetep sing lanang gagah nang ngarepe nggone mertuane. Betul Bu? Tepuk tangan disit untuk seluruh wanita Indonesia. Nyong ge Pak bojo nambe setahun 8 wulan ali-aline siaman. Karena nembe setahun 8 wulan. Takon ke karo sing nikah bulan tahun pun dibawa astone angkaten. Ala babar blas ora ana ali-aline lah. Jajal diangkat astone diangkat. Lah kayak keriting. Wayahe Pak seniki bapake nyarutang. Ibune boncengna sepeda motor diajak maring toko mas. Tekan kana bapake ngucap karo garwane. Ayang Mbep. Ayang Mbep di pengantin anyar ya Bu ya. Nek jalan pengantin lawas, pengantin bodolan pengantin. Ana bahasa panggilan sing lebih romantis ketimbang Ayang Mbep. Ayang Mbep mau ora pati romantis. Romantis ke ngundang biyunge bocah. Alah. Ngomong dewek pating kerembut dewek ngrasane ya Allah Gusti. Ayang Mbep, kowe ngono milih arep kalung apa anting-anting apa suweng. Aja dingaing-ngaing kok ngaing temenan. Wong gek diwarai wong lanang nyok kira ngomongi sampeyan, ki ngomongi bapake. Kowe ngono milih arep gelang sing keroncong apa keroncongan. Ali-ali sing sekeong-keong ben pating prentol ya ngono. Ki lah kalunge dipilih Bu, gulune dikalunge raketang selamat-lamat. Kowe wong wadon digagek natok Pak. Alah seneng banget kowe. Bali sekang toko mas tekan omah langsung udar-udar. Udar-udar sandal lho. Ngaji pikirane nganang-nganang. Mulane angger 300 kakean 100 kurang. Berarti jatah belanja sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Jadi angger ana wong nanggone kawunganten 1 bulan kok pendapatannya 6 juta atau 5 juta lebih atau mendekati 6 juta niku sudah termasuk kategori wong sugih. Dipincuk. Jere mumpuni lanci banget jere ngene. Ki nembe anak jamaah wani mincuk lambene bunyai ki nembe anak. Yakin modele wong kawunganten jan potongane Rika. Bu.
Dadi angger ana sebulan kok pendapatannya 5 juta lebih, padahal satu harinya niku kebutuhan 200.000 kirang langkung, berarti 5 juta lebih ke diarani wong sugih. Mulane wong sugih kuwi tanggung jawabe gede. Men sementara MBG sing lagi dimakmuraken ya pegawene. Tapi kula jenengan sing nang dusun-dusun, sing kirane sugih, sing sekirane duwe banda, ayo sing pada seneng sedekah. Soale nopo? Zakat itu terikat haul dan nisab. Infak itu terkait keadaan dan kemampuan. Tapi sedekah tidak terikat dan terkait apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun kita, ayo sing seneng sedekah. Ora kudu akeh kaya kaki Atma, ora usah. Ya, Atma. Dadi Atma, ya Allah, ngapunten nggih kaki Atma. Kaki Atma sedekah geden-gedenan, masyarakat krungu kabeh walaupun ra dijelasna mesti mireng kabeh. Tapi kula jenengan sing kepingin sedekah uli ganjarane swarga, ayo yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih temenanan, sing mandan sugih, sing setengah sing sugih separo. Setengah sugih kan sugih separo. Ayo sing senang sedekah. Sampai ada ungkapan wa khairu sedekah linafdil hayyah. Saapik-apike sedekah linafdil hayyah. Sing bisa kenanggo nyambung nyawa. Mulane wong NU niku identik karo itik-itik slametan, itik-itik slametan. Mriki wonten slametan? Wonten. Slametan cara mriki diarani napa? Nek cara nggon kula kepungan. Sami wong NU ki itik-itik kepungan, itik-itik kepungan. Betul. Itik-itik selamatan, bayari motor, selamatan, bayari tanah, selamatan, anake rabi, selamatan, mantune meteng maning. Lah maning babaran jenenge anak selamatan maning. Nggih Bu nggih. Lah selamatan sing mandan mentereng biasane malah kakian meragat, malah angger mitung dina, tiang sedo matang puluh nggih Bu nggih. Nganti wonten sing diwastani mbrokoi. Mbrokoi kuwi nek kirane putra-putrine kok sampun rumah tangganan kabeh, kuwi artine jane berkahi, gawe ayam mingkung sakake nggih Bu nggih. Sanjane sing ora gawe nasi tumpeng ayam mingkung ya ora apa-apa, jenenge kemampuan wong kan dewek-dewek Bu. Cuma ngapunten nek ora gawe slametan ayam mingkung, ora gawe tumpeng niku jenenge ora pikantuk makna filosofi. Filosofine nasi tumpeng niku kan bunder ngisore lanci pucuke. Bunder ngisor kuwi minangkane wong urip nang alam dunya kuwi muter kaya ngisore tumpeng melingkar. Dina-dina ketemu lagi ketok ngibadah, sholat, gawe rezeki, gawe omah, golek jodoh, golek rezeki, dina-dina kayak ketok, serawung karo keluarga ngibadah, ngaji, kayak ketok dina-dina. Tapi walaupun dina-dina muter, lancipe tumpeng pucuke madhep dhuwur, kue artine lagi golek ridhone Gusti Allah. Dadi nggone dina-dina muter nang alam dunya, kue dalam rangka golek ridhone Gusti Allah. Mulane jodoh nasi tumpeng kue ayam ingkung. Ayam ingkung kue ayam sing sikile ditek. Lah mriki tanggone anu Surawani ayam ingkunge sikile ditekuk napa slonjor? Oh ditekuk. Sing slonjor anu sikile semuten. Aja ditekuk ora apa-apa, slonjorna bae. Nyok ora ngrasani jenengan. Gugupen sukune langsung ditarik. Jenengan rasa mawi ditukuk sekune ora apa-apa, mung ayam ingkung ora apa-apa. Dikirane nyindirin jenengan. Ayam ingkung sikile ditekuk, kuwi gambarna wong sujud karo Gusti Allah. Dadi maknane nasi tumpeng ayam ingkung nggone dina-dina muter nang alam dunya golek ridhone Gusti Allah, ya kudu sujud alias nglakoni salat. Dadi wong gawe slametan ya kudu wong ibadah. Gawe nasi tumpeng ayam mingkung ora sembayang. Ana wong kene kaya kowe. Ana. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat.
Kupluke warna apa? Ya anggar kayak Pak Lurah ora selamat. Kupluke Pak Lurah ya ireng. Apa ning Kiai Mukhosin ya ora semangat, ora semangat, ora selamat barang. Mukhosin kan nggih. Kaya Mukson kaya Allah. Kaken wong sing diapalna genah wong sing alam jagat raya diapalna kabeh. Mulane kadang-kadang nek konten tiang kepanggih teng lokasi pengajian, kok takon pertama dok langsung, "Ya Allah, ketemu maning." Nyong bingung kowe. Ketemu maning. Wah, lagi ketemu nang endi ke ya? Kapan? Nyong mumet banget kowe Pak kangger anak mbok ya nek anak ketemu wong atau di mertamoni kayak gue minimal anak adab kayak gue takon dok kon jagon disit ambekan ya minimal basa-basi lah dos pundi pawartosipun sami sugeng kayak gue sami sugeng saking dalam jam pinten nggo basa-basi ora apa-apa sing penting kon ambekan disit ambekan kon legan jagong nembe dok nembe grog ketemu maning ya yang mumet banget gue ketemu maning tak deleng raine iki anu wong endi barang ya anu jenengan kan pernah ngaji teng mriki Mbak mumpuni oh napa nggih tahun pinten mien 2014 lah 2014 kuwi 11 tahun yang lalu lho kok jere ketemu maning ya pancen ketemu maning tapi minimal bahasa ketemu maning kan wingi ketemu nang pasar kayak gue ya telung dina kapungkur bareng ketemu lo ngucap ketemu maning sih mandan patut kayak gue lo 14 tahun yang lalu gue ketumpuk wong sepirang-pirang lagi nyong sedina bengisi pengajian ping telu isuk sore bengi gue kon ngapal gue kon ngurut namanya mumet banget nyong nembe grog gurung ditawani nginum macan wis kon mikir kayak ujian nasional anu ketemu maning ya lah gue nyung mumet banget gue kirane anjenengan arep ngelingna ule tapi merapun lenggah Mbak umpunin jenengan biyen niku pun pernah teng mriki niku teng musolane pake mukson umpamine utawi teng pondok Al Barokah biyen ning kadosen jenengan nggih pun kesupen wong jenengan ngapalna wong sepirang-pirang lho wong pirang-pirang ngapalan jenatok ya apal kayak ada nasar ya Bu ya ada nasar oh dereng kayak kupingnya ora budek ya maksudnya nyong nek kirane adzan asar kita break istirahat dulu hormat adzan asar kita neko adzan asaren pun cekapan ngajine dilanjut maksudnya kayak gue bekayu ngatemi ya Allah dereng niki anjay ya wis anu bisane urung adzan kena muadzine melu ngaji nang kene ya Bu ya. Ya mudah-mudahan sampai punah acara lancar barokah Allahumma. Zaman saniki pancen nggih Pak, kadang-kadang tamu nembe grog lenggah. Ora ditawani pacitan malah ditawani foto-foto. Kayak gue. Kudune minimal monggo niki unjukane cawi-cawisaken kon nginum disit ambekan, nembe takon kabar kewarasan, kirane nunggu wedang sing agi ditamel ya ngobrol sak wetawis. Siki pacitane foto-foto. Sing karo miring, sing karo melumah. Lah ya ora masalah dokumentasi kenang-kenangan tapi nggih niku wau miki tekan apa ya dadi kelalen kok dadi bahas kayak gue barang ya. Bahas apa mau ya? Oh iya, kepungan. Dadi nasi ayam ingkung jebule sikile ditekuk kowe gambana wong sujud karo Gusti. Sing ora gawe nasi tumpeng ayam ingkung ya ora apa-apa, jeneng wong kemampuan. Lah jaman seniki nasi tumpeng ayam ingkung niku digawe mentahan apa nggih? Wonten mriki sing digawe mentahan. Nasi tumpenge dadi beras mentah, ana kecape, minyak gorenge, gula kopi teh. Betul. Sampai ayam ingkungnya diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh. Kan niate wa khairul sodako linafdil khayah. Sodako paling apik kuwi sing nggo nyambung nyawa, nyambung urip. Kuwi berarti kan sembako. Wong nurung tim matengna berarti namanya sembako ya ulih.
Cuma nek ora nasi tumpeng ayam ingkung ya pancen ora ulih makna filosofi adat. Ya ora masalah. Jangankan jenengan nasi tumpeng ayam ingkung ora duwe, sing ora duwe jabatan, ora duwe banda, tapi kok kepingin sedekah kaya Pak Atmo, silahkan tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika tenggene sedulure jenengan laka sedekah. Niku sedekah. Dadi kirane kok ora duwe banda diumumna sedekah sekian-sekian, mboten napa-napa. Minimal ketemu tanggane takon. Niku sing diwastani sedekah, ora mung senyum-senyum dhewek. Ketemu saka listrik senyum. Ya salah ora panggonane. Senyum niku artine grapyak, gemrapyak napa grapyak mriki nyebute? Gemrapyak. Soale kula wingi ngucap gemrapyak ana sing nyalahna. Lah terus akhirnya kula saniki tanglet grapyak napa gemrapyak? Sami mawon, tapi kula biasanya nyebutnya gemrapyak. Gemrapyak seneng takon karo wong. Mumpuni nyong arep takon ya apa? Ngapurane ya, nyong ki pancen wajahe dasare ki judes mumpuni. Jarang nyong ger meneng tok medeni. Jare bapake nyong ki nyong pancen lahir kawit kang penjuron pancen wajah nyong angker kaya kuburan. Dadi ngapurane kowe nek anggere wajahe nyong dasare judes kepriwe ora masalah. Karakter wajah orang niku beda-beda, tapi minimal ketemu wong manggut, ketemu wong mantuk, minimal takon ben diara ora disalah artikan jenengan nggone ndek wajah judes, minimal takon. Niku sing diwastani tabassumuka, senyume panjenengan niku sedekah karo sedulure jenengan alias gelem takon seneng nyapa. Ora ndek banda ora apa-apa, ora ndek derajat pangkat ora apa-apa. Sing penting gelem sedekah nyengir. Nah, gue praktek jalan karo nyong. Sedekah sampai Gusti Allah memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan ayat Al-Qur'an. In tubtus shadaqati fa ni'ma hiya. Sedekah yang diumumkan niku baik. Kayak bau contoh Pak Atmo disampaikan jane ya ora diperintah nang Pak Atmo, tapi kan masyarakat sing memang matur nuwun karo Pak Atmo. Nyatane kabeh nggone pada guyub rukun bisa ngontenaken pengajian begini, betul? Tepuk tangan bisit go keguyub rukunane warga Surawani kene. Mboten diperintah karo Pak Atmo. Pak Atmo tiange blaka sutanan. Wong kula tangleti putra pinten? Nembe kali. Oh, berarti badhe tambah malih ya kepingine jane. Blaka suta banget pancen. Wah ya ampun pinten nembe kali. Si nomor kali malah jan dereng lampahi nyuwun dongane ya Mbak Mumpuni. Wong blaka suta temenanan pancen. Ora perintah ora karo Pak Kiai Muhson. Mbok salah maning ngene ngucap dadi dikenakna. Mboten perintah karo Pak Kiai Muhson dijelas-jelasna bahwa Pak Atmo sedekah sekian mboten. Tapi kan niku matur nuwune masyarakat, betul nggih Pak Kiai? Mboten diperintah Pak Kiai Muhson. Tapi niki matur nuwune masyarakat. Termasuk Pak Lurah juga matur nuwun karo Pak Atmo, mulane beliau rawuh walaupun ora melu urunan. Rawuhnya beliau niku salah satu matur nuwune beliau Pak Lurah kepada pribadi Pak Atmo. Karena nopo? Kersa sedekah. Kok sedekah diumumna? Apa hukumnya? Boleh. Dan jare Quran niku apik. Kenapa? Untuk syiar. Dadi sedekah itu boleh diumumkan. Tapi tujuannya nggo syiar, nggo pelajaran, nggo sugesti, nggo rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, badidil, bakhil, kikir, sing kucirin jelantir kayu pilku danil kue mau. Kadang-kadang wong pelit kue nek ana wong sedekah, bukannya hatinya tergerak ikut sedekah tapi malah nyidra. Wis melu sedekah ora ngomongnya Allah. Kadang-kadang ana pengajian gigi, ya Allah Jan, kakiatmu jos banget ya bisa sedekah ya Jan. Tapi Jan, lurahe babar blas ora gelem nyumbang. Nyonek dadi lurahe ya, minimal ya pira-pira lah urun ae kowe. Umpamane Pak Lurah. Kadang-kadang dereng nggih. Terkadang Pak Lurah, nek wong nang masyarakat pancen duwe sifat elek, Pak Lurah rawuh pun kadang-kadang dadi masalah. Rawuh ya salah, ora rawuh ya salah. Kuwi wong pelit biasane kayak kowe. Wis melu nyumbang ora.
senenge ngritik, senenge ngomongnya ala. Ana wong kene kayak gue. Ana. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa? Nyong ora ngerasa kerudung ireng iki. Nyong ki jenenge kerudunge warnane biru. Kowe wong lanang ora bisa ngarani warna kerudung. Ora ngerti nggone ngarani jar kepin ngarani mumpuni. Jebule warnane biru. Sing kerudung ireng bekayu tuh gini kayak. Dadi sodako diumumkan itu baik. Tujuannya apa? Syiar untuk sugesti, rangsangan kepada si pelit. Tapi lanjutannya ayat sodakoh diam-diam jauh lebih baik. Kenapa? Karena memang nek diumumna mandan ana samar. Tapi masalah pamer apa orane kan urusannya dheweke karo Gusti Allah. Sing penting kan kemanfaatan dan kemaslahatan nggo masyarakat. Tergantung kita nggone menyikapi masyarakat kepriwe. Kirane arep pamer dheweke urusane dheweke. Sing penting ada kemanfaatan untuk di masyarakat. Niku maksudnya ngaten. Mulane kula nek teng pengajian niku sakniki kula belajar tenanan belajar kawit pengalaman. Memang pengalaman niku adalah guru yang paling baik. Kula pernah ngaji teng satu lokasi pengajian peresmian musola. Berarti kan nek peresmian musola memang ana sing urunan ya ge masyarakat. Lah pancen kula tanglet niki pengajian dalam rangka nopo? Peresmian musola. Oh, njen. Musolane asmane nopo? Niki swadaya napa bangun pribadi, swadaya niki sing bangun masyarakat, tapi tanah wakaf khusus saking simbah ini ngaten niku. Oh, njen. Bareng kula tulis acarane dan lain sebagainya, ternyata sing nyumbang pengajian niku pribadi satu orang keluarga. Masyarakat orang nyampe, nah lurahe juga tidak cerita kepada saya, padahal waktu niku Bu Lurah sing tadi kepala desa Bu Lurah memang waktu niku tidak menyampaikan kepada saya. Akhirnya ada satu ketidakikhlasan dari Soibul Bait yang ketempatan geniku sing nyumbang hajate pengajian dewek, musolane tanah sekang keluarga nini randa dewek, dan swadaya sing bangun musola bareng-bareng. Niki ketika ada panitia yang tidak transparan, niku menyebabkan miskomunikasi teng masyarakat. Mulane sing akhirnya kula nek setiap teng lokasi pengajian, kenapa kok kula dugi kasih? Kula perlu ngobrol. Kula kepengin ngertos kepripun masyarakat dan kula mesti mboten langsung istirahat mlebu aring jero kamar ora. Mboten, kula malah lenggah jagong bareng kali keluargi, biasane kula tanglet. Niki hajat pribadi napa hajat masyarakat. Panci leres Pak Kyai Mukhosin akhirnya apa? Ya Muhson kok Mukhosin bae. Pak Kyai Muhson niku ngendikaaken panci leres Mbak, niki acarane acara masyarakat. Karena niki pengajiannya acarane rajaban kali santunan anak yatim piatu. Tapi ngapunten asli niki ingkang awal mula kepingin nimbalin jenengan niku keluargane Pak Atmo. Niki tiange, niki garwane, niki putrane, niki Pak Lurah, niki Bu Lurah, niki ketua muslimat, niki Bu Nyai, niki muslimat riasinan mriki kenal-kenalaken kabeh. Kula seneng niku. Kenapa kalau dados ngertos? Oh, dados niki hajate masyarakat. Nggih. Tapi ingkang ngontenaken pertama niku Mbah Atmo. Akhirnya tersusun rapi. Jadi akhirnya kan bombong lega kabeh. Senajan hajat pribadi, tapi niki disengkuyung walaupun Pak Atmo sing 80%, masyarakat sing 20%, 20% ini ku sing justru luar biasa berkahi karo Pak Atmo. Tepuk tangan dhisik. Ibaratnya ya Bu, Pak Atmo mampu bayari mumpuni, tapi mas saya nanggap mumpuni ditonton dewek. Nggih mboten? Ya marem Pak Atmo mandenyong. Tapi kan dadi kemlecer. Pada sewidak tahun ya isiana setrume barang. Masih gremet-gremet kue kaki Atmo. Ya masa anggar dipandeng dewek kan ya orang mungkin Bu.
Akhirnya walaupun biaya sing paling gede, akhirnya Pak Atmo dengan kerendahan hati tak pasrana lah ngono nang masyarakat. Kalau pasrakan teng langgar kersane mangke di tang masyarakat disengkuyung bareng. Wah matur nuwun, mugi-mugi istiqomah kaguyub rukunane lan kesadaran bersedekah ngibadah semakin tinggi. Amin Allahumma. Dadi sedekah diumumkan baik, sedekah diam-diam jauh lebih baik. Karena memang nek sedekah diumumkan kuatos pamer, maka ya ben urusane sing pamer karo Gusti Allah. Kita yang nggak punya harta sedekah geden-gedenan, kita cari ikhfaus sedekah. Sedekah yang diam-diam saja. Maring masjid, maring langgar nyangking 5.000. Jambulungaken ring kotak amal ya Allah. Lantaran sedekah niki muga-muga anak bojoku pada sehat kabeh. Kula sakeluarga ahli ibadah. Lantaran sedekah niki muga-muga keluargane kula adem ayem tentrem. Ana sing weruh mbok ana sing weruh kadar nyangking 2.000 5.000 kan enteng. Saben dinane apa seminggu sepisan cemplungaken ring kotak amal niku ikhfaus sedekah. Sampai aring ngaune bocah yatim aja Muharram tok. 2 minggu sepisan lah jenengan ben ulih celengane swarga. Celengane swarga angel nggone digolek, tapi karena kita niki ngerti ilmu saking Kanjeng Nabi, jenengan aring nggone bocah yatim nyangking 20.000 2 minggu sepisan ki ngana. Cah nggo jajan mari nggone warung ana 20.000 aja ngomong karo lilike kowe ngomong lilike malah nggo judi slot kowe aja ngomong lilike ya celengan swarga utawi Pak Lurah ring nggone randane jan wong kene pancen ya angger dijelentrehna kowe jan kayak ya jenenge randa kowe kan pirang-pirang kayak kowe jenenge Randa ya anak-anak sing bertanggung jawab iku ya gue anane pemerintah. Anak Randa kok nganti ora bisa mangan. Yo sing disalahna pertama lurahe. Umpamane mbok nganti timbul fitnah Pak Lurah ngengken Bu Lurah. Bu ke gawa beras sekintal. Ketentotan ini Lurah. Ya mesti ya ngongkon tiange Pak Lurah kayak gue Bu gede kawari ngone Nini Randa soalnya ngapurane ya Bu kenang daftar BLT Nini Randa ki ora kedaftar nyong jan melas banget kok tapi genah arep diusahakna kepreman ning wong sekang sistem kang aturan dhuwur kayak gue Bu ora ana tulisane lah kae deneng Pak sing wis sugih malah nampak soale Bu sing 5 tahun kapengker data sing maring dhuwur kuwe ternyata pancen si kedaftar wong melarat tapi jebule bareng bojone bali sekang luar negeri dadi sugih mergano sing wadon kerja nang Taiwan dadi sing akhire esi kedaftar nang sistem dhuwur kanan nampa BLT janjane nyong arep ngomong tapi ora kepenak karo masyarakat masa kon njur sing kedaftar nang tulisan bagiane kon diwekna maring sing ora kedaftar engko ya malah nyong diseneni wong pirang-pirang mulane ke gawa beras sekintal ring nggone Nini Randa yung nek nyong sing gawa dhewek mengko ana fitnah-fitnah macem-macem gawa ya kae bareng dibeto akhire Bu Lurah ngendikan Nini Randa kenyong diperintah karo rencang kakunge kula ya kowe Pak Lurah Sudarto kula dikongkon ke ben genah maksude kae gue Bu jenenge ngucap karo Mbah Randa kan kudu cetha bojone nyewe Lurah Sudarto ngengken kula ken maringi niki beras sekintal karo petukon bumbon dapur niki sekedhik soalnya ngapunten ingkang kathah pancen niki asmane jenengan boten kedaftar Mbah niku saking sistem dadi bojone kula boten saged ngotak-atik mulane niki kula mbetakaken beras aja ngomong karo adine Rika ya nek ngomong karo adine Rika mengko malah didol kilonan Baranda diparingi wos ya Allah seneng banget ngucap karo Bu Lurah ya Allah ya Rahman matur nuwun sing katanpa umpam ya Nini Lurah ya Allah ora nyangka ora nyana ya Allah jebule kaki Lurah maring masyarakat sing ora ndek kaya gedan pengertian banget ya Allah ya Rahman ya matur nuwun ya Nini Lurah
sampekna karo Lurah Sutarto. Nyong matur nuwun dadi ke pirang-pirang bulan ora nempur maning nggih ya. Kana wong angger restu akae rasane ra karu-karuan. Ngadeg sadela bedang kule kenceng kempole manteng kene ya. Kena akeh pirang-pirangan lan duwe anak bubar kabeh genah. Kage rantang runtung dhewekan nang omah ya. Mbok arep ngersakna dahar ya ngana Nini Randa. Karo ning ya saanane nggone dahar ya Nini Randa. Nini Lurah ya lha ngangger restu kelalenan. Wong sing Nini Randa malah saya. Nika mbok badhe nglongok pedangane kula. Nini Lurah ngono. Dahar ning anane karo sambel telenjeng kowe ya. Kena jenenge Randa ya mangan apanane. Kowe karo kluban-kluban kowe lah ngono. Ingin nembe ramban kowe Nini Lurah. Bu Lurah, Pak Lurah mungkin jenengan orang ngertos. Nek dina-dina sumbangan proposal sepirang-pirang kan ya ora mawi kudu diumumna. Ya wis beli celengan swarga. Ora mung sing wong gedhean tok sing bisa golek celengan swarga. Bagi kita si miskin sing ora duwe sing apa anane maring langgar tok gawa nyangking 2000 diniati karo sedekah insyaallah dadi celengan swarga. Allahumma. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa? Jam 3. Jam 3 waktu Indonesia Surawani. Dadi nang Surawani jame mundur. Berarti wong Surawani pinter ngapusi. Jam 4 kurang 5 menit. Kula wau munggah jam 2:15. Ke jam 4 kurang 5 menit. Ya Allah. Ngajine 2 jam kurang 1/4 ora kerasa. Kepriye arep kerasa wong karo merem kok kerasa. Karena seneng dados mboten kraos nggih Bu nggih. Alhamdulillah padahal arep nyampe napapat nembe 1. Ya Allah, jebule ngaji sepirang-pirang banget nggih. Niki karena seneng dados mboten kraos, inilah kami warga masyarakat, keluarga Pak Atmo dan masyarakat wonten ing kawunganten. Tepuk tangan kangge panitiane luar biasa. Kanthi ngaji niki kula panjenengan mudah-mudahan ingkang rawuh keluarga Mbah Atmo, keluarga Bu Ponira, keluarga masyarakat kawunganten sing hadir teng mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur sak mangke doa diimami kali Pak Kiai. Nggih, doa Pak Mukson kangge nderek mengimami doa napa dene simbah Kiai kangge rasa takdim kula. Wasa namung 2 menit mawon doa singkat samangke saking Bapak Kiai. Saking kawula ingkang kapisah-pisahan Pak Atmo matur nuwun, Mbah Kiai matur nuwun. Kesampun kersa amberkahi hajatipun Bapak Atmo kalian keluarga besar wonten ing gene Surawani. Pak Lurah matur nuwun secara pribadi kersa hadir rawuh amberkahi posan dinten menika sabibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng widodо lir kali saking sampe kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Saking kawula sedaya lapat nyaki pamunten ingkang kathah usikum nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doatipun imami kalian Bapak Kiai monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Rabbi sholli alaihi. Doa akan dipimpin oleh Bapak Kiai Solihin. Kepada beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Solihin disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Bapak Ibu sedherek kawula ndherekaken doa nggih. Niki kula badhe maosaken doa kangge njabel rezeki. Ibu-ibu mestine pada kepengin sugih, Mbok. Bapake nggih, Mbok. Kan niki kula ajeng maosaken nderek
doa kula nampi doa saking almarhum Mbah Habib Muslim Banjarnegara. Monggo kalau darakan auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidina wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala ashabi sayyidina Sulaiman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin wa kafi masjid rabbana walhamdu wa min ma'adh. Allahumma inna nas'aluka bihaqqika wa nabiyyika wa judika wa karamika wa fadlika wa ihsanika wa sawdika al-wa'ti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma yassir li bi rizqin halalin thayyibin ajib da'wati bi haqqi suratil waqi'ah wa bi kasmil azmi wa bi hurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi thayyibin tahirin wa bi haqqi faquhin mahmatin fatahin qadirin jabirin mutin wa razikin muhnil ba'isil faqiri tawabil ayu akhidu bal jaraim. Allahumma yassir li bi rizqin halalin min indika jilbi ya dzal jalali wal ikram. Ya Kafilu ya Allah, ya Kafilu ya Allah, ya Kafilu ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Taqdi hajatina ya Allah, taqdi hajatina ya Allah, taqdi hajatina ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna khasirin. Allahumma salamatan fi dinina wa afiyatan sadina zata fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa tawbatan qablan maudina. Amin alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nar wal afwa indal hisab wa adkhilna al jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala khalqihi wa baraka salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul qali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah, demikianlah rangkaian acara tablik akbar dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mushola Ar-Rahmah Desa